Cina itu identik dengan Haya. pokok lek hanya kuwi berarti Cina. oh ngono ya ndal. Iya yae. Oh iso yae. Iki mau tak takoni. Ah. Umpama enek Cina pethuk kancane kok jam 7 bengi. Kuwi jam itu bengi. Heeh. Haya. Cina mau jalan-jalan. Oh berarti Cina pethuk kancane lek jam 7 bengi hanya. Haya. Cina mau jalan-jalan. Oh ya iso tenan ya ampun pintere ya ampun Mas Mondo. Alah rupane kaya takir. Takir iki ndoke siji lho. Ledokmu. Loro. Iki apa to? Kuwi lek Cina pethuk jam 7. Jam itu. Lek umpama nek Cina pethuk kancane kok jam 9 bengi. Jam 9 bengi. Haya. Cina mau cari makan. Oh, berarti lek jam 9 bengi kaya Cina mari cari makan. Cari makan. Lah lek pethuk Cina jam 4 subuh ndal. Ya. Haya. Sholat. Iki apa? Cina ini mualaf. Apa ya nek kandhal Cina mualaf iki? Mualaf ngajak subuh. Sik to ndal, tak takoni saiki. Tak takoni. Lek tenan iso nyoto-nyoto bahasa Cina. Takono. Tenan? Tenan. Saiki tak takoni, lampu padang iki basa Cinane apa ndal? Haya. Pilih, Pak. Kok padha karo kene ya? Lampu padang. Haya. Pilih, Pak. Lah lek lampune ora padang. Haya. 5 watt. Mosok Cina 5 watt. Lah lek pemadaman. Nek peteng haya, peteng dedek. Orangnya lampunya biasa. Pemadaman kok peteng dedek saiki umpama tak takoni. WC itu bahasa Cinane apa? Bahasa Cina nih, WC. leng taiwong. WC Leng taiwong. lah lek bak ngarepe WC. Oh, ngo jiwa. Bak ngarepe WC. Ngo jiwa. Lelek umpama mlaku-mlaku dalane jemek. Oh, cincing, cincing ah. Cincing ya. Iya. Lelek umpama arep nyolong kelenggake tuh. Tiung nih. Tiung-tiunge apa to? Sik to Mas, saiki tak takoni tenan iki to. Kowe jaremu Cina. Cina. Bapakmu jenenge sapa, Ndang? Bapakku ki Cuwilan Seng. Bapakmu lah. Bapakku Cuwilan Seng. Lelek mamahmu. Mamaku Cuwilan Tong. Mama Cuwilan. Cuwilan Tong. Lelek kakakmu. Kakakku Cuwilan Reweng. Lelek tiba kowe. Ibaku cuwil kabeh. Layak kowe kok cuwil kabeh nuwun sewu to. Iki madhirkan iki dihadiahi teko Mas Komet. Ah, Mas Komet paring hadiah aku iki to. Cina iki kupluk Cina iki ukuran 57. Kowe ukuran pira, Ndal? aku ukuran 53. Ya Allah selamat terus ya Allah sudah cepat bayi cepat bayi. Kaki ganyang ya kaki amu. Ya ampun Mas Mondo. Dasmu kok kaya plondo. Iki dudu plondo ya, Mas. Apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Aku kelingan lho ngene iki, Ndol. Kelingan lek cara nggonku kaya lik mentik kowe. Lik mentik sapa? Ya ngono kuwi. Samongi iki hajate Mas Komet nanggap apa to, Mas? Nanggap drama lho, Pak. Drama soka. Drama soka. Soka. Drama soka. Lambene soka. Soka. Kurang soka. Soka. Hajate apa? Ajate dinten dalu menika Mas Komet dadi manten. Kok iso dadi manten apa to, Ndol? Sunat. Oh, Mas Komet sunat. Sunat. Bayuh, Ya apa, Ndol? ora yo disunatne ora yo entek. Anake. Anake sing disunat sapa? Anake jenenge
tak komet iki jenenge Anake sapa? Sing garep. sing barep kuwi Za. Zanur kuning. Zaka. Zaka. Sing nomor loro. Zaki. Zaki. Sing nomor telu. Sing nomor 3. Zaki. Sing nomor 4 Zakat Fitrah. Kok gak kuwi? Kudu kuwi. Arek iki lucu iki kok dagelan banyol ae iki. Gak suka aku. Nyanyi lho Mas lagu Cina. Apa lagu Cina? Yo ndandake lagu Jawa di Cinane kan yo kenek to Mas. Tontone. Sole padang mulon. Ayo kanca apa jogetan. Iso ora kowe? Cina lho iki Cina lho. Cina apa kuwi gethuk no kowe. Lho tapi kan logate Cina. Gethuk di Cina no. Iso apa ora? Iso. Dan gedhok Cina. Haya. Alah ayo sulaneh ngono. Cina identik dengan haya. Ora boleh hanya. Haya. Nyanyi. Sole padang mulon. Hai kanca padha kathok. Alah. Dolanan. Lah dolanane lek kathokan ora isin. Oh iya, bos. Rene bebarengan lame hei kowe ceka Kuwi lagu gedhok. Umpama lagu Sriuning. sing cara Cina. haya siu ning sikotupo putus lan saboyo pot Kowe lek nggonku kaya lek midi gampang mendem yo ngono kuwi kowe. nek kene ade karo parmi Ngene Mas. Awake dhewe kan paling tidak ya to. Ngerti ora? Adewe nutupi sapa? Kaisar. Lause sapa to? Lause guru. Kok guru? Ngawur. Iki ngono adewe ngetutne benteng Takeshi. Karo Naruto. Sik to Mas, mangklekmu lek dandan iki piye? Lha piye to? Slerekane iki ning mburi. Dandan. Kabine kuale. Lah masa kowe ra omong atuh ning kampung ku omongno iku. Kabine kuale. Kok ki mangan galekno dhewe ra iso. Sebenarnya bareng nang magrib. Koe piye? Anu ketoke guru karo dhewe ketok. Lah iso. Asma apa ki kok kesalahan. Iki kok kok Basa Cina. iso matur Cina ora? Iso. Nggih. Wan ana. Tau fuci ti lo ha. Wa to chap chai fu yu hai mi go dong. Aku lo. Sing flying chiong. Ting phong du ka mu cha ko. Wong padha bento ni. Ka ta mu cha ko. Tam teko. Nah, kamu bisa kok. Iya. Sampeyan iki pripun? Niku wau basa napa? Ngeten lho, Pakde. Pakde untuk pecah. Bareng maca ngene iki dadi Cina apa dadi manten? Alah guyu. 有亲切话的是他妈是说，今天俺们的自己的笑，好皮笑，俺今天咱不还不传。我自己就不要吹口哨，打不到吹口哨啊！ Chi phổ, telepon chi phổ ăn. Angel ilang. Iki lho nyapa aku mau dapur ning ngene iki barang. Ora iso basa Cina dapur nang Cina. Gak ngerti bahasa. Tak Iki tahu. boten Gak ro. ngerti arti. Boten. Podo. Mula gak usah nganggo basa Cina. Ya. Aku sebagai kaisar kepengen aku enggal golek bojo kanggo njangkepi aku dadi kaisar. Pancen jenengan iki cocok dados kaisar. Apa ndak? Kaisar. Ora kaisar. Kaisar ambune ngene lho. Kaisar Apa kira-kira apa?
kowe weruh ana mlindi sing ana bocah. Berarti mriki. Nek kangge njakepi operasi sesar. Kok operasi saya? Kaisar. Papat. Kaisar. Foto papat ini. Kangge njakepi lek saged dados kaisar. Ya. Sampeyan arep golek bojo. Ya. Nah, niki malah kebeneran. Niki wonten Boro Sayem. Alah. Bisa ngomong ora to kowe iki. Sayembara. Sayembara. Ingkang dipun entenaken sayembara wonten ing Kabupaten Jipang Kanoan. Arya Penangsang. Aduh. Apa iki? Gak Iya, ngerti. apa saka Jipang Kanoan. Jare lakone Upin-ipin. Betul. Iki enten Nanti mumpung enten sayembara. sayembarane apa? Sayembarane niku sok sapa wae sing iso nyempel bau kanan kiri. Alah. Kanan kiri. Kosok kanan kiri Kanan kiri. Kanan kiri nih. Bau kiwa lan tengen. Wale. Kiwa tengen. Nah, bau kiwa lan tengene si Ya. percil bakal entuk bebungah. Endi omahe? Bebungahnya niku salah sijining Omahe lho tinggal. omahe nek gak salah cedhak pasar Krau. Ero ora to, Ndol. Ero omahe ora. Gunung Pitu ora. Gunung Niki lho kula dudu petane, kula niki lho petane. Ya niki lek perapatan. Niki lek perapatan. Niki nganan. Nah, niki arah Cepu to. Niki ten mriki enten jembatan. Perbatasan Jawa Tengah. Lah niki mengke. Lah lek pun keng mriki to. Mriki niki enten pasar. Niki tembak nang kiwa. Rat. lah, Iwo. mengke nonton truk macet ora. Ya apa? Wong duwe peta kok aku sikil. Lah piye to, Bos? Ayo goleki sinambi mlaku. Nika wonten padepokan Gunung Pitu. Gunung Pitu. Yen ngono kowe ngisi ana laku miras pantes golek pawarta sapa sing ngerti. Nggih. Gunung Pitu. Roh Prandel Gunung Pitu ndel. Lah. Ya yo. Gunung Pitu. Udah. Ono meko. Iya. Kepingin duwe bojo sing ayu kaya adikku. Sampeyan kepingin nuk manukan. Rabi. Kepingin rabi sampeyan. Aku kepingin rapi. Nek aku manukan iku lak dadi rapi lanang padha lanang. Ya maksude iku seneng ngono, Kak. Wedok ya duwe manuk, Kak. Aduh. Bu, canda, Kak, canda. Berarti sampeyan kepingin rabi terus kate? Kira-kira nek awakmu Dek duwe kanca sing kira-kira ayu kaya awakmu apa gak Dek? Aku duwe kanca. Jodohno karo sampeyan ngono. Tapi gak ono sing gelem, Kak. Lho. Aku nyambut gawe Dek. Sak nyambut Aku gak nganggur. Iya ngerti, Kak. Sampeyan kakakku. Iya. Ngerti sampeyan tanggung jawab, ngerti. Tapi kanca-kancaku gak gelem karo sampeyan. Sebab apa Dek kadek gak gelem? Kegeden, Kak. Duh. Gede iki awake tok Dek. Lain-lain padha-padha. Ya gak iso mesti ono sing cilik, Kak. Sing cilik iku apane Dek? Jendikane sampeyan. Cacok. Cocok. Eh? Cocok. Oh, cocok.
cocok. Berarti sampean kepingin rapi. Aku kepingin rapi, Dek. Ya tapi aku nggak duwe jodoh kanggo sampean. Nek awakmu gak duwe jodoh kanggo kakakmu. Yo. Aku iki ngrungokno tembang rawat-rawat tembange Mbok Bakul Sinambi Wara. Iki lak ana Giri Patemboyo. Ana Sayembara. Sayembara. Lho iya. Di mana? Gunung Gunung Pitu. Gunung Pitu. Pedepokan Gunung Pitu iku nganakno Sayembara, sapa sing iso ngalakno anake, iso nyempal baune ana hadiahe. Hadiahe? Hadiahe adikne Ayu. Radin, adene Radin kaya aku. Oh, Ayu kono. Berarti sampean kepingin merabi adik sing nang Gunung Pitu. Gunung Pitu, tapi ku pendekar kudu soge ilmu jaba mantra. Berarti sampean yakin? Lho aku yakin mesti menang. Madura lho, Dik. Oh iya, Kak. Percaya aku, Kak. Nang didi sampean mesti duwe gaman dhewe, Kak. Dah. Bapak duwe dhewe, bae-bae luluhur awak dhewe mesti ngawani gawan dhewe-dhewe. Nah kawani dhewe-dhewe lah buyar. Ya maksudnya ku duwe cekelan sampean sakti dari pendekar sing nang Madura kono, Kak. Loh, gurune Bapak biyen karo Mbak Bian iku kan ilmune ditumplek nang nggone aku. Ditumplek-blek. Ditumplek disok nang aku supaya aku dadi pendekar. Iki mumpung ana kesempatan. Aku tak ngleboni Sayembara nang nggone gunung itu. Yo. Aku dadi adikmu ya mek nyetujoni karepne sampeyan, Kak. Mangkane Dik sing tak jaluk pangestumu. Bapak mati. Emak mati. Gak ono maneh gantine wong tuamu mek aku. Iya, Kak, bener. Lah nek aku ndek bojo kon jalur rapi ono nek kaya rundingan. Gak usah kesuwen, Kak. Nek sampean bener-bener kepingin rabi nang Gunung Pitu, tak terno aku minum kok adikmu, Kak. Ngono, Dik. Iya. Aduh, Dik, ojo mati, Dik. Kon setuju. Kon wis seneng karo kakakmu, Dik. Aduh, Kak, aku ku mek ndongakno sampean lah lapo kok aku mati dhisik. Yo gak iso ya apa aku ngentutno sampean. Nek ngono, Dik, ojo kesuwen. Budal nang Gunung Pitu. Budal nang ngleboni Sayembara. Ayo, Dik. Iya, Kak. Subhanallah, penontonnya banyak sekali. Selamat malam semuanya. Selamat malam. Wong lanang kok kok ngajak dadi jilbaban. Monggo Mas tarik. Ente tidak bisa ngomong kayak begitu. Kamu itu tidak usah menutupkan. Aneh datang ke sini di tanah Jawa ini buat minta sama si Anu itu, si Putri. Seto, lek sampean kuwi pengen ngersake Dinastyawati kuwi agok banget karo negaramu. Ente tidak peduli kalau
Ane ngalang-alangi ente. Ane balul. Masak nih karo adikmu manuk wari lho. Manuk wari. Adikku, Dik. Nyapa, Mas? Ngomongnya ngono kuwi. Adikku, Dik. Nyapa? Ora padha karo dandanmu lho. Sik, Rin. Ono apa, Mas? Kon macakmu wis ayu kudungan ngene ya ngomong sing halus. Diceluk making adikku, Dik. Pantes dawuh. Lah, ya ya Masa anak kok terdawuh? Iya. Lah piye? Ya wis sak ngono lah sak lagune. Oh, dia udah menang kakek. Lho, iku kan Ngetok nelek susune loro kuwi lho. Aja bareng masih ngono lho, Mas. Ya dhewe sok. iki mulu-mulu. Apa Kang Mas? Awakmu tak jak adoh teko tanah Mesir nang tanah Jawa kene. Heeh. Kakangmu kepingin rabi. Get. Aku ya melok kaget. Aku jatuh lemah geblak ning kene lho. Oh, geblak ora apa-apa wong ning kene ana ambulan. Orane lho Kamas baginda raja. Gak aturan cangkem hari ini. Loh, kok kali Surabaya dari Mesir? Lah orang bengok. Bagaimana? Sercap merek Pandalungan. Piye to Mas sampean ki? Kene ngopo tak pengin jane sampeyan kuwi lunggal karep karo aku. Aku ambek awakmu iki padha karepe. Lho lah iya sampeyan kuwi sing wis tak anggap sedulurku sampeyan ngalah bali yo ae. Wis saiki ngene ae. Di sebuah kompetisi. Oh, kompetisi. Ada yang juara, ada yang kalah. Lah wasite. Loh, lah ini wasite. Kok wasit? Ayo terus eneng sing kalah, eneng sing menang. Nek awakmu sing kalah, ojo siri ati nang aku. Nek aku sing kalah, awakmu ojo siri ati. Paham? Apa yo gak paham kok aku ngomong apa iki, Mang. Boleh aku sing kalah. Sampeyan Gak siri ati. Sik to Mas. Iki ki ngrebutne apa to Mas? Ngene lho, Dik. Piye to Mas? Kakangmu teko tanah Mesir nang tanah Mesir? Jawa. Heeh. Sejatine mek kepingin siji. Kepengin apa? Kepingin jajal sak pira kuwate. Oh, jajal aku aja adekmu dhewe aku coba jajal Mas. Aku pengen dijajal yoga-yoga bae. masane kemurahan lho piye. Aja mlilik ngono matamu lho. Kare mataku koyo ngene iki kok yo. Ya. Dadi sampean ki pirang-pirang dina susah, pirang-pirang dina ki melamun ki enek sing mbok karepne. Ana sing tak karepno, Dik. Kon iki biasa ta lah. Kowe aja aku sing ngalus aja pating. Ya terus adekmu ki ana ning ngene iki lho, Mas. Balul lente. Gak pantes lente. Oh, yes. Oh, no. Kimochi. Ika. Oh, Japanese. Oh. Kudune jenengmu Delik Majnun iki. Nyapa kok Majnun? Olah tamu lho. Geting kok. Lah gendut apa piye ayo kok. Sabar. Pun ngoten, Lek. Sabar. Kok lek piye to mbok kira aku bagol cilok. Wis, saiki ngene. Perlu awak dhewe rene gak merebut marang wedok iki, Mang. Yo. Kok cik kurang ngajarin nantang sampai tanah Mesir ambek tanah Sabrang sing iso nyempal baune kiwa tengen. Lho ya kuwi. Ditantang, Mas. Ditantang sampe panen nono, Mas. Ora. Tak idoni lho kok. Sik kalah aku ngomong ya, Cok. Adek iki saking senenge nek duwe Mas ki gagah perkoso ngono lho. Sing ditantangi dudu aku. Oke sing nantang dudu aku kok yo. Senantang sapa? Sing nantang teko Padepokan Gunung Pitu. Yo kaya Padepokan Gunung Wolu. Pitu. Ya kurang siji lak pitu lah. Ya sekarang mula. Padepokan Gunung Pitu. Oh iya. Sopo sing iso nyempal baune? Kok cik kendele ngomong ngono, Wis saiki ngene ya kan. Ya apa? Kabeh penjongko kuwi mawa pagegayuhan. Ya. Gegayuhan mawa pangorbanan. Nyatakne ae ning guru. Budal dina iki. Loh, pengen jajal aku setene. Budal dina iki. Ayo. Oke Mas, ayo. Sama sama seru bro. Tutu aku. Ya. Dolanan. Kowe iki
bangetan iki sampean kok. Lah aku Aku mbok tinggal, akhirnya aku ngojek kok pasar Celangat iki mau. lah wong nek dandan suwene ram lho. Lah aku kan yo entuk pelanggan to mau. Masa untuk pelanggan barang. Iya to lah kene iki jebolan nglebok. Apa kuwi? Ari-ari. Ora lho Nyi. Iya to, Nduk. Aku iki lara tekon karo sampeyan. Apa? Apa ki? Lah iki lara padha kancane iki piye tak tekoni pirang-pirang dina iki lho. Tak wasi. Kok ora padha kancane saka dhuwur, tengah, ngisor ya padha to wong ade iki padha wedok. Ya ora mun delok tong ngene iki lho. Aku ki bertiga ya to cilik-cilik ini. Lah kowe nyapa kok dhuwur dhewe? Wong awake dhewe iki ya montok-montok. Lah kok kowe gak? Enak Jing. Masih aku iki wasi to. Delok to Ti sik to. Nyapa to? Padha duwene nyapa inceng-inceng iki lho. Kok kaya nek sesuatu. Kek. Oh tak wales kapok. Ngene lho. Maksudku ki biasane ki adewe wong wedok ya ngumpul ati siji. Iya. Terus biasane ngakeh kan adus ya rame-rame bareng kowe nyapa kok ora gelem ki ngapa? Aku nek anane aku ra gelem adus bareng ki aku isin. Tapi padha wedoke kok isin ki lho. Nek awakmu nek adus to ketok apik. Heeh. Aku ki lho bingung le ndelikne iki lho. Wedoke kok dijilik. Sampai iki mau metu tak demes-demesne. Kok tak selempit. Kok ngedeni men iki ndelikne apa coba aku pengen ngerti. Lah ya aku njaluk to. Aja. Jaluk. Kok tak omongin piye? Aja cekel to kowe, ndang njaluk Ngomong masaku kok iso. Ini nggone kene goleki kancamu arep paringi apa karo? Paringi apa karo Mbak? Jajale rono lho. Oh, dipundhut. Bedane wong ayu karo ora ya ngene. Oh, ana piye? Aku metu yo sake sing anu nawani. Heeh. Iki yo debt collector tok. Tibake cicilanmu rong mbok bayar. Jateng Payu. Tuh, kok kene di sini. Piye? Kok ora ajar. Jaremu wedok. Lho, Kok kene aneh? iki ngono ganjel. Ora lho, jarene wedok. Ceto, iki ki aja-aja sing tinggi awake panas terus dikenekne. Yo, ndung Ya, lah. keringetan. Maksaku kok iso. Wis sampeyan yo tak rungokne oleh nyanyi yo lagu-lagu sing masa kini. Lagu-lagu jadul dinyanyiane. Lagu paling gak lagu luar negeri. Apa? Lagune apa saka Taimu kae? Taiwan. Lah ngono sing apa lho. Kuwi saka Thailand. Lah yo Thailand lho. Jajal, Mas. Jajal coba. Aku wani anu, aku kan gak ngerti. Ya, aku nguri. Aku nanti aku. Sampeyan ning tengahe. Kowe kene ae. Siap? Siap. Model pargoi. Pargoi. Tangane nang kene. Ya, ning kene. Awas ndoro putri nek kentut. Anana panjene apa sih? Ayan-ayan. Lagu sing kae lho. Ayang-ayang. Tek kudong wah. Iki gak ngomong aku tek muda. Jaremu bingune mun ndelekne jajal madhep ana. Ngapa, Pak? Madhep ana. Apa ya ene wong wedok kok bokonge ora padha iki lho. Iki mau yo padha karo kaya sampean. Terus kok mesne to? Aku mau Benak kesek yo. Ya apa to? Mesne. Iki padha. Aku ning mburi mau lungguh ning pinggir genset. Akhirnya leder. Kau kan yo bokong lek pas nak ngono ki lho iki lho. Lagi sampeyan ku lho, anu pirang-pirangane dino iki kok rada susah. Jane enek apa? Aku ki diarani susah ya ora, bungah ya ora lho. Ning yo piye ngerti dhewe kakangku iki kaya ngono ki aku ki kan yo wis wayahe temu jodohku. Pancene sing kurang ajar yo kakang sampeyan. Lah, Yo maksudnya ki memaksakan kehendak
kudu pendekne iki dadi anu masmu kakangmu ning kok iso meksa-meksa sampeyan iki lho. Ya jane iki karepe kakang Karepe bener. Aku kan yo adi siji-sijine ben oleh bojo sing iso ngurmati aku, besoke sing iso gemati karo aku ning yo kaya ngono kae lho kakang. Mbok ngono mbok aku ditawakne. Alah. Ditawakne ora sing doyan to yo. Yo. Ora nek sing doyan yo nek aku iki malah aman. Lah yo kok kok gemplok. Lah aku ki kan bebas hambatan. Bebas hambatan piye iki? Ora perlu wedi, Ora perlu wedi. meteng yo ora iso. Oh, gak duwe rahim. Iya, berarti tidak beresiko. Tidak beresiko. Ya, duwe aja rahim kok berarti. ditawakne wong dilongke lho kok akeh sing padha ora gelem. Sing ngomong sapa? Coba ya. Lho, lah nek sing pas mendem Lah nek bengi niku nek mantuk iki jam 3 lho kondi ngono kae. aku yo karo kere. Karaoke. Iki gaul banget lho iki janten. Lah piye to kene iki wong wedok masa kini yo kudune yo mengikuti perkembangan zaman. Ya nek ora ketemu ora kaya ngono ae to iki nek aku karo aku. Siapa to? Awakmu apa kelingan nostalgia zaman dhisik? Apa? Pas numpak sepuh. Numpak sepuh iki sing anu aku Pak Bes jek seklise dhisik ya. Dihibur iki nduke iki ben atine seneng dihibur apa? Request napa, Mbak? Wonten request napa mboten? Sapa iku kancane cak komet. Isih bingung dene. Napa? Keju. Singkong keju iki. Singkong keju. Bintang Asmara. Oh ya. Lah lanange sapa? Loh. Ya awakmu to. Aku itu. Aku kan dewa. Wedo. Lanange sapa? Ya wis nada wedo ae gak apa-apa. Cakepene lho. Iya. Wis aku tak borong tak Bintang borong. Asmara, Bu. Oke. Nyenengne warga masyarakat Kalipidu. Iki kan yo para tamu-tamune Cak Komet. Iya, Sukses sama alumni. Wah, tenan lho. SMU 1. Kanca kental. SMU 1 Kalipidu alumni. 2001. Kanca kentel. Payung. Kanca koyo kopi ya. Kanca kental. Diaturke apa ki mau lintang asmara. Lintang Asmara, Mas. Dados. Joget, Bu. Jogetnya denger kumawan tapi karo lungguh. Lancang teko nang sendang. Lho. Iki lagi aku karo dulur-dulurku karo momonganku lagi arep adus. Kam, kamu iki. Apa? Iki bahaya, Kam. Nyapa kok bahaya? Bengi-bengi nek sendang kok ana wong wedok iki bahaya. Lah, piye to bahaya? Ini iki biasane dudu menungso. Lah titenane. Lho, sundel bolong iki biasane. Masa alik Ero titenane sundel bolong ora. titenane piye? Wonge ayu. Ayu. Metune bengi. Metune bengi, Gegere bolong. gegere bolong dase nek pakune. Iya, mesti sundel bolong. Ya sampean cek sik nek iku bolong apa ora. Enggak. Enggak. Bolong ora. Ayune ayu, bolonge yo enggak. Sik, dasmu. Masa kok klontok iki lho. Lah nek pakune ora ae. Ndasku diklondok lho, Mbok. Lah sapa ngerti awakmu sundel bolong? Sundel bolong mata. Sik, deloki wajahmu, wajah ayu ngene iki wajahmu. Ayu, gegermu. Gede. Ora bolong ta? Ora bolong. Dasmu. Kayak ngono iki sundel bolong kamu. Apa? Ora sundel bolong. Lah iki apa? Kok sirek gundul ya tuyul lho. Ora sundel bolong. Loh, ana pakune dase. Dase ana pakune. Iki dudu paku ya, Mas. Lah iki apa? Iki dudu paku. Nah, nek ngene lho ngerti apa ora? Apa? Apa? Kaya wasit Indonesia banget. Wasit Indonesia banget. Sampeyan iki rene arep ngopo? Aku ya jelas arep jalan-jalan ning kene to ning sendang. Panggonane wong wedok. Lho wong lanang apa ora entuk mlebu? Ora oleh kok kisah nak sampeyan iso arep ngopo rene. Lah iki ya lanang wedok. Iki
Lah wedok kok ngene. Kaget kok iku Aku nyak ngocol ning mripatmu kok lho kok enek gundul dibayar aku dhewe to. Lah iya Dem. Nek wong wedok, nek wong telu iki percaya iki wedok. Heeh. Saka bodine wis ketara. Ah, Lencir, mulus, sikile ya apik. dari body language Lah iya, mereka itu udah kelihatan kalau mereka itu wanita asli, wanita tulen. betul. Lah sing Bareng sing siji. Loh. Dalam. aja nyemplung kok iso nyemplung. Aku pengen semuluh. Apa kok asal? Sampean aja kurang ajar, Sampean tamu tidak diundang. Nyapa kok mlebu ning sendang kene? Aku penasaran karo keadaan sendang jare wong wedok sing ning kene ayu-ayu. Tak rungono kono mau kok do nyanyi-nyanyi. Nyanyi-nyanyi. Suarane apik dadi aku iki rene iki kepengin ngerti ngono lho. Sampean kepengin ngerti. Ning iki khusus nggone tempate kanggo wong wedok, wong lanang ora oleh mlebu rene. Ya entuk ae. Padha-padha menungsone kok. Awakmu kok beda terus sing mburi kok ketok bagus dhewe iki. Sapa ya, Mas? Sik. Loh, awakmu ora ngerti. Yo aku iki bendarane cah iki. Sapa? Bendarane bangkit. Ora. Kok ketoke sing mburi iki ketoke beda dhewe kok anu Mbak Yu ya. Piye to, Le? Kok ket mau kok guyon ae. Iki lho. Iya maksudnya. Lah aku sing ngejak nginceng awakmu iki. Iki maksudnya kaya padha kuwe to pi. Pancen dhisik aku kan anu mantan pemain basket kan iki bareng. Padha dadi. Nek aku kok diukur ring lho. Aku ki ket mau nyawang. Nyawang sapa? Kok anak sing mau wening lho. Iki ki lho jane sapa artis ning kene lho. Oh, sing kok bocah, makanya aku ngejak sampean lek. Kowe iki yo ngono Sing kaya. sing dilem ora aku to. Kae lho sing dilem cah wedok-wedok. Kok pede men. Cah wedok-wedok kalau cah telu kae kak ya Tak omongi. piye? Iki ngono wong wedok-wedok adus mau ning kene. Wong telu iki, lah iki sing ditumbalne. Oh iya. Apik wi ditumbalne jolne beras. Dadi pas iki, Dam. Pas. Pas sakit. Yo wong telu to? Heeh. Paling gak Pas umpama gandengan srek. Cara gandengan Aku pas. karo iki. Cara aku karo iki piye, Dem? Lho, Masuk. pas to? Aku. Iya. Aku karo iki. Masuk. Ganteng karo ayu. Cocok. Nyapa kowe? Aku sing nyewano villa. Karane aku ora iso lancar kok. Lah villamu mau bangun ning endi, Bro? Pinggire komen lho carane. Sik to sampean kok iso nyedak-nyedak ngomong nganti jane kok lancar men, Ngene lho, Bro. Nek abang ngomongno abang, nek ijo ngomongno ijo, nek sayang ngomong sayang, nek ra sayang berarti ra jodoh. Nek ireng ngomongno ireng, nek putih ngomongno putih, nek seneng ngomong seneng, nek ra seneng mending ngalih. Wong ngono ya. Bahasa cinta, Bro. Ngene lho. Nek abang awakmu mandek, nek hati-hati ijo bablaso, Mas. Ijo Ya apa? Ya apa? Apa ora ngarep. Iki lho ngomong cinta. Iki serius. Rene, Pak Dik. Lho kok Pak Dik iki lho. Pak Dik. Wedok, Mas. Endas kubune sampean kaya wedok. Kenalan karo kuwi lho. Sampeyan arep nyapa? Kenalan. Kenal yo kenal. Ning yo sopan santune dijaga nek pengin kenal ki yo ditembung gelem apa ora ngomonganku dijak kenalan. Sing endi? Sampean delok entok. Semane delok. Lho. Nah, piye? Edan. Mesem hujan katon nangis. Oh. Mata sing ndi? Sing iki lho. Oh alah sing ndi to? Ijo kuwi. Ora omong Mas aku tukang gerak. Ya ora. Apa iki? Wis gundul PC. Delok to. Mirip to. Mirip mantanku to. Mantan apa? Apa dia mantan kok ono kuwi? Mantan mlakune ngene. Kaya aja menyek kowe. Lah piye? Mirip Lho. mirip mantane, memang mirip mantan sing lagune anu sesarengan ki to.
Wuri, iki ponakanku kawit mau teko aduan kono. Saka Jaba Sendang wis nyawang yen ana wong wedok-wedok do kumpul sing dituju mung siji kuwi. Nduk, iki mau aku diomongi karo bocah bagus kuwi jarene pengin kenal karo awakmu. Awakmu gelem apa ora? Iya. Bocah bagus kuwi. Iya. Yo jajan iki cek. Iso jajal kono. Jajan ditakoni jenenge sapa mae ngendi. Bukan muhrim. Wong ayu. Apa, Mas? Stop. Delok sok ramene jane yo apik sandangane. Piye kurang apa? Wong ayu. Kurang ajar. Suarane apik iki jenengku Bang. Bangke. Dina Kustika Sari. Dina Kustika Sari. Oh, awakmu sing jenenge Bangkit Yuyu Kangkang e to. Yuyu Dono. Tangane enak. Piye? Tangane enak. Wah, Panganan. pangan mantangan. Lho jare tangane enak. Iki piye yo carane, Mas? Salamane aja suwe-suwe. Tangan kok enak iki. Halus ora. Halus, jajal tak ambune sik ya, Mas. Lah kok ambu batang tikus? Berarti kamu belum bisa membedakan antara wanita asli dan wanita palsu. Piye carane Tangane mok ora krasa. Jelas lho, nak wanita asli ku kaya ngene iki. Halus sing kaya ngene. Mas halus kan? Halus. Halus. Ah, goblok ora iso bedane wanita asli karo ora. Lah. Awakmu melu-melu. Aku nek ngene iki jiwa kejantananku meningkat. Ngene kok carane kenalan karo wong wedok. Dik, wong ayu, jenengmu sapa, Nduk? Kula Dina Kustika Sari, Bapak. Dina. Omahmu ngendi, Nduk? Aku kowe anu kan nek kene karo sapa? Awakmu sapa? Nek numpak apa? Lagi la apa? Kowe sekolah ning ngendi? Kelas pira? Cita-citamu dadi apa? Aduh, men Mulai takon. Kok iso tekok iku nekone bocah TK. Masa kaya Nyauri ki lho Nyauri yo bingung sito. siji-siji ngene lho. Nuwun sewu Mbak Ayu. Namine Naminipun Lencen. pundi? Dalemipun sinten? balik. Namine sinten daleme pundi? Jeneng kowe lho omahku bloro. Enak dhewe kok lali. Lah kok sapa? Lah kok sapa tak kenal lho? Jenenge pundi? Dalemipun sinten? Jenenge sapa? Daleme pundi? Jeneng kowe lho omahku bloro. Mas, sampeyan iki jane iso kenalan molan. Kenalan ini. Lho, para ana ta Joko Waras. nek wis petok cah wedok kaya ngene langsung dicekel tangane. Cek. Mananya? Namanya? Mananya? Ya, ya namanya. Sik to, Lek. Ora usah kenalan. Maksudmu piye kok pengen kerja karo cah iki? Aku pengen iki terus terang ya. Iya. Aku pengen dadi bojone iki piye? Pengen dadi bojomu? Mbak yang mesem Tentagae apa Lah kok kesusu arep pengen dadekno bojo iki lho. Pengen kok aku delok nyawang kok adone wis mekang dhewe. Seto Kang Mas. Sampeyan itu di sawang pasuryane yo bagus, agamane yo apik. Ning kan kudune yang duwe sopan santun. Ora lho. Terus piye carane? Ora terus tembung karo wong wedok ki sak dalan-dalan ngono kuwi. Lah terus piye? Terus piye carane? Biasane aku nembung wong wedok ning dalan lho. Lah yo kuwi. Awakmu mulane ndak putus ya mergo kuwi. Ini iki lho ulang-ulanganku. Ning lembo murah ora. Aku maksud iki tanganan. Oh, Tanganan. Ngene lho. Mas Ganteng, Mas Yakin. Sampeyan ki pas ngono yo ngancep. Aku ki duwe wong tuwa. Yo, wong wedok ki aja ditembung sak dalan-dalan. Kamu kok dino iki, aku lagi disayembarakne karo kakakku. Maksudnya? Aku mau disayembarakne sapa sing iso merangi kakakku, iso ngalahke kakakku
Dadi iso dadi bojomu yen iso ngalahke kakakmu. Lah ya kuwi, lha sampean kuwi pancen arep rabi aku. Pengen duwe bojo aku ya sampean melu saya borong kuwi. Apa ora ngerti nek kakangmu? Kakangmu kuwi apa ora ngerti nek aku pendekar? Lah kok ora ngerti ta wong ora nek tulisane? Loh, Sesuk tulis ana 212. nek ora tak tulisi ABC. Wis kene ayo wis timbangane dawa-dawa. Iki tok ora tenanan wong ngene iki ya. Iya, Nduk. Mergo nembunge ning dalan Wis. yen pancen arep sir rabi aku, sir bojo aku ya melu saya borong iki ya beredaran. Moroke dong. Wis ayo, Nduk. Saya Jalan. ayo. Ayo. Eling ora? Eling sing diomongke karo omonganku. Nek kowe pancene serius melu saya Tak catet ning jero utekku. Wedok ya mbok sawang ngono langsung seneng. Enggak piye, Yo mau khususnya masuk. awak dhewe iki yo ngamati sik. Lagi terus piye? Ini lho, aja nangis. Ora nangis. Tak bedel nangis. Apa ora nangis? Ora nangis kok krembik-krembik. Ora nangis. Hah? Ora nangis kok krembik-krembik. Dadi wong lanang iki sing Nyapa? men kenapa kok nyapa? Orone mbok idak. Jempolku sanar aku nek perkara iki mau dianggap ora tenanan. Awakmu seneng tenan. Wis ngene. Nek awakmu seneng tenan, yo melu sayang borong kok bone sayang borong timbang awakmu wirang. Ayo. Leboni sayang borong. Timbang wirang leboni sayang borong. Nek nyoto kowe seneng tenan. Saiki timbang awakmu wirang, melu sayang borong. Ayo menghibur diri sik. Menghibur diri. Wis ora wirang. Ayo wirang Mas. Ben ora wirang menghibur. Ah, kalau. Ya, apa kae? Wah, lah sinabo kendang keduren. Seguri ra ketok. Anu Pak, sing ngatur ngadeg seguri lungguh. Wah, ra ketok balik. Timbange wirang lek iya ta? Luwung nyanyi bisa. Iya. Orjine karo matane. Adane kok ora? Warai nang sepiro. Adane kurang. Adane sepiro nang? Oh.